Oh nyanyi ora? Nyanyi ora? Apa nyanyi ora? Iya ya. Gara Nadane ora ngono kuwi. Masalahe mung sepele digawe gede. Wong wedok ana dene. Padha wae. Nyanyi ora? Nyanyi sapa? awakmu. Wong loro. Iya. Nyanyi wong loro mau awakmu gak melu nyanyi. Gara-gara duit saweran grup dadi bubaran. Masa yo ngono? Masa yo ngono? Wong nyanyi liyane ora iso ta? Nyanyi liyane ora koyo aku, dadi ora nyontok kancane. Bukan tiru. Ya Mas ya. Ayo. Apa Mas? Bisa boleh tunjukin sudah jadi yang siap huni. Wih lho lah.